Mbak Niken arep bawa dadi terganggu. Aku kan digandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Nah, ngene ser teplek. Pangku. Nah, terus Lah ngono. aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Ya hati jenenge ya. jodoh kan. Rasa digagas omongane tangga. Pancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah, Dewi ki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana.
aku nduk dawuh sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun para penonton tepuk tangan kagem Ibu Bupati para Bapak Ibu. Alhamdulillah. Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI ingkang wis kepareng ngesuwi marang Kabupaten Klaten nganti ngri kalenggani iki ya Mak. Iya. Nduk dawuh rumangsa bombong kawuran bungah. Lan kowe tak dereke unjuk syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga bisa tetunggalan ana ing alun-alun Kabupaten Klaten iki. Nggih. Tak kira hari jadi durung. Kuwi ana nggone dhewe. Nggih. Iki ngene ngger. Pagelaran wayang kulit dalam rangka gelar budaya untuk melestarikan kesenian tradisional ingkang diadani Dinas Kebudayaan Pemuda dan Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Klaten tahun 2020. Nggih. Ucapan terima kasih dari masyarakat untuk beliau Ibu Bupati dengan capaian prestasi Bupati Klaten Ibu Hajah Sri Mulyani SM MSI yang merupakan bukti nyata dari kerja keras dan dedikasi dalam memajukan Kabupaten Klaten. Nggih. Panjenengan Ibu Bupati nduk nggone ngasta songsong bawat pemerintahan orang Kabupaten Klaten kuwi linambaran ya kuwi ngibadah. Ngono ya ya. Iya. Pamong sing becik sing dados dawuh Ibu Bupati kaya sing tak eling-eling, pamong sing becik ora butuh diladeni para kawula. Ning pamong sing becik ngladenana apa sing dadi kebutuhaning para kawula. Kanyatan panjenenganing Ibu Bupati wis sembodo ngladeni para warga Klaten nganti ngri kalenggan iki. Sedhela meneh panjenengane wis purna nggone ngasta bawat pemerintahan ana Kabupaten Klaten, Nger. Iya. Matur nuwun Yoyong. Panjenenganing Ibu Bupati sudah menorehkan prestasi yang selalu akan diabadikan oleh masyarakat Kabupaten Klaten. Tenang kok nduk, kowe ngerti dhewe panjenenganing Ibu Bupati kuwi wis ora perlu diparada meneh. Ning kasunyatan sing tak kandhake kabeh wiwit masyarakat kelas menengah ke bawah menengah ke atas kabeh dirangkul padha oleh serawung ora bedak-bedake mbuh kuwi klambine apa ya to agamane apa wonge sapa kabeh ora dibedake kabeh padha disarawungi. Nggih. Mula sareng panjenengane wis arep purna nggone ngasta Bupati ana Klaten, Nger. Akeh para kawula sing padha trenyuh kaya-kaya isih kepengin dimong dene panjenenganing Ibu Hajah Sri Mulyani. Ngono ya, Mak. Iya. Utamane para seniman-seniwati panjenengan lenggah ana kene Ibu Bupati, para seniman-seniwati saka apa wae, ya pedalangan, ya bidang seni apa wae kabeh kopeng, kabeh dipuk-ipuk, kabeh diopeni, Nduk. Iya. Nggih yo, heeh. Mula Nger, panjenengane Ibu Bupati wis trep kaya piwulang serat Wita Radio. Panjenengan wis bisa rumeksa lire njaga negara utawa Kabupaten Klaten saisine kaya dene njaga daleme dhewe. Terus urung masuk lire rumaket punggawa siji lan punggawa liyane ya to lamun ana geseng penemu dirampungke kanthi sarana sarasean. Nggih. Banjur rumeset panjenengan Ibu Bupati gawe seneng marang sapa wae. Sehingga sasuladawane weh reseping kang padha mulat. Ingkang kaping 4 rumangsa lirik gelem ngakoni marang apa sing ditindake dening andane lan ora rumangsa unggul dhewe. Nggih. Lan panjenengane wis nindakake tembung ilat ulat lan ulah. Lirik wicara kanthi wakon polatane sumeh sarta solah dawa nganggo unggah-ungguh lan ora bakal ninggalake etika, Nduk. Iya. Alhamdulillah ya wong. Awake dhewe separeng sowan alun-alun Kabupaten Klaten. Iya, wingi iki diparingi terang, Nger. Nggih. Iki mberekke para pamriksa lelek anti rakatan mapan ana alun-alun kene. Nggih. Aku yang ngrumangsani Limbo iki arep aku iki lair ning Solo. Ning nyatane ya isih mambu getih Klaten. Ngono nggih. Bapak saka Juwiring Klaten. Mula ngene, Nger. Dalang hebat nganti saya ini made in saka Klaten iki luar biasa.
Apa maneh bengi iki aku karo kowe diberkahi para pepunden, para kadangku, para kanmasku dalang sekabupaten Klaten kaya Mas Kasim, Mas Kusni, Dik Jalu lan liya-liyane Mas Boim aja lali Boim nggih. Kuwi iso dipatung dienggo maskot Klaten dijejerke Pak Narto nggih. Mas Boim sampeyan nggih. Mula ayo berbanggalah menjadi orang Klaten. Mari kita harumkan nama bangsa melalui budaya. Ojo isin ngaku dadi wong Klaten. Nggih. Tur dasare bintang tamune bengi iki akeh banget, Bro. Ora wong Mbak Niken Salindri ora Mbak Niken wae. Ana Mbak Apri, nggih. Ana Mas Gareng Tralala, nggih. Ana Mas Uncek, kabeh para seniman-seniwati kepengin nguntake purna tugas penjaraning Ibu Bupati mergo rumangsa kedanan, rumangsa diopeni, nggih. Para kadang bintang tamu separeng wis sadurunge Mbak Niken aku tak nyuwun Mas Gareng Tralala karo Mas Uncek ben jumeneng dhisik. Ayo alam-alaman karo awake dhewe. Ngono kan iya. Yo aja lali dipethuk nganggo karmane perahu layar, Nduk. Monggo tak dereke. Monggo yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu dari Ibu Macange. Nggih, alhamdulillah. Kula kali panjenengan wis kepareng suwan wonten alun-alun Klaten Mas Gareng. Ijih, sembah nuwun. Piye hebate kaya ngene gelare alun-alun? Alun-alun Klaten tumplek belek ribuan manusia, warga masyarakat sing tresno kalian Ibu Bupati tercinta hadir semua malam hari ini. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Klaten. Wujud tresnanipun kalian Ibu Bupati. Sampeyan dadi warga Klaten piye Mbak Apri selama pemerintahan beliau? Apa yang panjenengan ketahui? Sangat bangga sekali kalian Ibu Bupati ngoten. Nggih. Infrastruktur jalan sampun sae sedatar. Betul. Terus Penurunan jumlah penduduk miskin. nah, penghargaan dipura kaping 3. Amin. Sampai elok. Terus Saiki wis tanah dolan-dolan ora perlu dadoh nek Klaten desane. Kebak papan pariwisata. Iya, bener kuwi. nggih, heeh. Pasare yo elok. Wah, luar biasa. Nggih.
Saiki apa sing ora ana ning Kabupaten Klaten? Kabeh wis diwujudke. Nah. Tempat wisata ya kene iki nyatane napa niku dadi kondang kota sing iku lho Mbak 1000 sumber mata air. 1000 umbul. 1000 umbul. Nggih. Kabeh wis nyekseni. Piye, ora hebat. Sampeyan piye Mas Gareng arep dudu piyai Klaten nek nyawang kene piye Mas Gareng? Leres Mas Bayu, nadyan kula sanes piyai Klaten ning prasasat urip kula wonten Klaten. Kok ngono? Jarakan kula kiprah wonten seni akeh ditanggap nggih merga wonten ing Klaten mriki tegese Klaten ngrembaka budayane. Liripun Mas Bayu, Klaten wis dudu liya bebrayan pun jogan kula dhewe, latar kula dhewe, omah kula dhewe nggih Klaten mriki Mas Bayu. Nek kurang siji iki mau ketoke dhewe wong telu kok dadi loro to, Pak? Angger ngene iki mesti angger wengi akeh wong kepidak-pidak kancane kok. Endi? Ndi Mas Ucek di Mas Ucek. Oh, sampean kirene ya, kok malah ning kono. Tak goleki kok. Kene. Oh, Oh, anu lenggah kalian kanca-kancanipun PAUD niki napa? Aku katut to. Katut makane rada dhuwur men ketok. Wong kacane dibagekke kok aku ora dhewe. Oh, Mary. Oh, Mary mbok menawa. Ya Mary. Ya aku dhewe wis dadi dalang kondange bedak-bedakne. Mbok ditiru sing dadi bupati. Ibu Sri Mulyani ora bedak-bedake. Maisan, rene sik kowe nyedal. Hati-hati kok terus maisan lho. Sampeyan wis munggah porong. Empun, Len joget posisine ning endi? enten tengah-tengahan mriki kula Lah wau. pri rada maju to mau. Nggih. Ngene iki sing arep weruh sapa to, Bos? Oh, mula sampean ki den ketok kene. Nah. Wes, ngono. Lah ben para pamirsa ki do ketok ngono. Oh, berarti jenengan mau mboten pirsa. Lah ketutupan wong loro kuwi. Kowe nek njaluk gendong aja pancatan postep lho. Wintekno ibarate wong menek uwit kan yo ancik-ancik pang to. Ngati gak blorot. Mas Ucek Dalam. Sik, Iki blorot. Iki bener tenan. Wah, uncek malah kesempatan. Kesempatan piye? Napa? Mudun. Lah ngopo to? Kowe ketumban angger kosot mesti ngono kowe. Kowe pengen. Ora. Pake karo anake ora kena ngono. Iya kan Dede Elzio? Iya, Mama. Iya. Kesini sama siapa tadi Dede Elzio? Sama kakak. Iya. Lungguh, Pak. Kate. Ayo jenenge ora ketok ya diapura. Mas Ucek. Nggih, macange Mbak Libu. Padha sehat to? Alhamdulillah pengestunipun sami Muga-muga sehat. jenengan sehat, panjang umur, Amin. murah rezeki. Amin. Ya toh, rezekine lumintutur barokah nganti anak putu. Amin ya robbal alamin. Sembah Sampeyan nuwun. pirsani Kabupaten Klaten piye Mas Ucek? Jan luar biasa saestu. Ketok ya, Lan. Kak jenengan ki wong Ketok Ora, ketok. nggih ketingal Pak, ra ketang mung sithik tok ya ketok to, Pak. Slemit-slemit ngoten to. Nggih. Nggih luar biasa Kabupaten Klaten jan nguri-uri kabudayan saestu. Nggih. Aku ning alun-alun kene iki wis tak hitung ki ping pira ya? Nawi Mas Bayu, Pak Anom ki wis Aku wis bola-bali. Yen Mas, gareng kula trala. sampun kaping gangsal wonten, Mas. Weh, ping lima. Nggih, kowe Ping priwe? lima. Pri. Nek kula mboten saged diponetang. Oh, Wong iki satu mak iki. Wong Klaten. Kowe. Nek Mas Ucek wis ping pira ning anu alun-alun ngene? Kula hitung ping 5, 10. kalih. Hitung loro kok suwene jamak. Lah witekno drijiku ora ketara. Iya. Dadi ajeng hitung bingung. Nadyan loro ning Nggih. bisa ngraketake seduluran utawa kekadangan kalian warga Klaten. Leres. Nggih, mula anu ngeten nggih, Mas. Pripun, Ucek, Mbak pripun? Asri karo Mas Gareng Tralala. Nggih. Tahun menika panjenenganing Ibu Bupati wis purna tugas. Sesuatu yang baik mari dilanjutkan. Ning nadyan mengkono beliau merasa masih banyak kekurangan gitu sing jenenge menungso kuwi isih kesandangan apes murka karo lali. Leres. Kurang kuwi genah wis mesti. Nah. Mula yen ana kurange aja dianggep niku kok sebatas program sing ngapusi niku ora. Sing jeneng program jangka panjang niku bisa juga dilanjutkan untuk bupati selanjutnya kan ngoten Mbak Apri. Leres. Aja duwe penemu sing napa niku negatif. Ya ta, nyatane kabeh ya sudah ngrasake
napa menika trajane panjenenganing Ibu Bupati. Iya. Mula ayo kene padha lek-lekan pamriye Klaten tetep wilujeng niring sambikala Mbak Amri. Amin. Klaten Terus tetep bersinar. Lah niku sing kula Nih. sing kula arep-arep. Ngeten Mbak Amri. Terus pundi? Ucapan terima kasih kepada beliau Ibu Bupati bahwa pagelaran wayang kulit setiap Selasa Kliwon sudah didapat pemihaan dari Pemda melalui disebut Morapat. Oh nggih. Tepuk tangan kagem Ibu Bupati. Wis ana napa niku sing gatek utawa keberpihakan. Dadi ora kepaten obor Pak tradisi Iya. seni wayang kulit. Wis pokoke ora sah Sumelang bakalan urip lan ngrembaka ana ing wilayah Klaten kene. Punggawa praja iki angger seneng ning seni budaya mesti memutuskan suatu masalah nganggo rasa. Bener. Nggih, heeh. Tur dasaripun dinten menika wonten tamu agung, Mas. Nggih, Mas. Sinten? Beliau Mr. Maron dari Amerika dan Mr. Tonya dari Rusia. Mr. Maron. Nggih. We Ya diucapkan selamat malam dengan bahasa Bahasa Inggris. Inggris. Ayo. Sliramu sik. Sapa? Kowe kuwi lho. Wong kene iki lulusan SKKP on bahasa Inggris. lho. SKKP iki sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe. Iki jenenge wong babung. Kon Ya bahasa bahasa Inggris. diucapkan selamat malam gitu. Derek Nggih. kepanggil diwanuh karo awake dhewe. Nggih. Saka Amerika rawuh rene. Wah, apa kono mergo kobongan kae ya terus mlayu rene. Ora. Oh mboten. Ora. Ning yo akeh lho Mas. Gitu. Pripun? Piyai mancanegara sing tresno nyang budayane dhewe iki akeh. Leres, Mula leres. ana piyai Amerika, piyai Jepang sing sok dolan ten daleme para kadang dalang Klaten niku ngangsu kawruh bab perkara olah kridaning wayang utawa gamelan. Nggih. Gitu. Nggih, muga-muga ora kecolong lah. Ayo, klebet dalu punika piyai ingkang saking luar utawi saking manca rawuh wonten alun-alun Klaten sareng-sareng mriksani budaya wayang. Amin. Yo, iki gane ujube lek-lekan. Nggih. Niki nglaras gamelan. Dawuh saka panitia gamelan wayang kadawan nggawa abrak nggone dhewe. Nggih. Ibu Waranggono bengi iki pancen akeh banget. Wah. Ibu Mbak Apri iki bengi iki dadi gawan kuwi. Nah. Kuwi gawan kota. Bapak gawane Pak Dalang. Kang Gareng gawane EO. Gawane Oh, Mas Gareng iki gawan EO. EO. Sanes Mas. Lah sapa? Kawan diesel. Mari kudu nyantek rampung wis. Aku sing bingung aku bengi iki. Piye ta? Aku gawane sapa gak roh lah aku. Kowe iki ora gawan, Lah apa? katutan. kaya ora sia-sia. Nek gawan iki gede ya. Nggih, iki mau Katutane nek mau cilik nempel. katutan. Telek apa? Sinden wonten kathah. Ya, nggih. Wah. Aku nyuwun tulung papat sik. Mbak Fahmi, Mbak Suci, Mbak Dita karo Dini gen jumeneng nyedaki Mbak Apri ana kiwa kotak kene. Monggo yo mentaran to. Monggo yo mentaran, monggo. Terus. Interupsi Mas Bayu. Pripun? Niki pesinden sing cantik-cantik sampun jumeneng. Nggih. Adi kula lanang ora ketok. Aku golek aman kok, Mas. Lah ngapa? Katimbang kok kepidak-pidak. Rada maju nek Rada iki. maju. Oh, kene. Nek. Kene mau arep mlebu wis adidak-idak ibu-ibu nang kono. Kene lho, kene. Ya sing sabar. Nggih. Mbak Apri, Mas Dalang. Gareng karaben wilujeng nggone lelekan bisa lawatke kok tak nyuwun pepeling nggih. Nggih. Nyuwun Ya. pepeling. Nyuwun pepeling dibawani kula nyuwun tulung sing bawa Mas Uncek sak-sake bawane apa? Bakune dandang gula. Ya. Kula nyuwun tulung sing bawani Mas Uncek. Ayo, mbok sing gedenya apa to? Lho pilihan kowe iki pilihan kok. Yo, pilihan-pilihan terakhir. Pak pesawat ki yang membawa anak-anak itu didahulukan. Nah, Oh, oke. Wis, Ya, Iki anak-anak wayah wengi kudu didhisikke nggih Mas Lah Bayu. iya no, Kok pengen bobok. Ah, aku keturun.
Ya. Ya wis. Ugi kula ngaturaken jenengan Bapak Sri Nugroho, Mbak Apri. Bapak Kepala Dinas disebut Ya. Nah. Yo Mas Ucek diaturke bawane apa? Masa borong bakune dandang gula engko ditimbake pemeling. Nggih. Yo Mas Ucek. Nggih, siap. Rukun Islam kang limopu niku Mapanmu ki lho ra pas ngono. Lah, Kula piye? bawamu kleru. Pokoke gamblang kotahe jatah tesak nempel tembok. Tapi penok piye Mas? Mikir dagelan wadeng-andeng ya. Gak apa-apa ada penting ora kutil pundhut ngono. Yo, nano. Nano. Yo cakepane no. Wong mula ngeyel ora iso modot. Aku nyata gawe ngene kok, Mas. Lah ngapa? Gen beda karo liyane kok. Tak ceperke, wong mobile diceperke, menungso ya ceperno. Ya. Katindakno mring para sasama Nano. Ayo. nono enono Oh, cakepan. Wong seneng malah dibacutke. Cah cilik ra pareng. Lah cah cilik ngenteni gedhe kapan parenge? Lah sak modare semene lho. Ayo. Rukun Aja Pada Ayo aja padha ditinggal. Oh iya rek. Aja padha ditinggalke. Hop, ganti Mas Gareng. Nah, ayo. Wis lore rene sing beneran. Siji kurang dedeg, siji kero. lho nek gareng ki rak ya pancen kira. Oh iya iya. Lah iya, nek sing kleru ki rak ya sampean. Kok iso? Lah kan dhisik kok sakmono ae. Sak keluarga ngono, Dik. Lah piye to? Anak gua ki simbok ki anake lak 8 ngene kabeh. Heeh. Lah sing 7 iki dolak bolane pekarangan mburi, Heeh. pangan garangan urip garek siji iki. Siap-siap lho. Menung sapa kuthuk. Cilik-cilik, cilik-cilik kan, cilik-cilik. Aku nek malah bayangke cilik aku to. Cilik. Lah, oh cilik kamu tenang meneh iki. Wong simbok niku nek ngakon adus anake 8 di. Piye? Ayo adus ngaten iki. Apa ana menungso pangan garangan iki lho. Uang apa cindil jane kok. Ya Mas Gareng. Rukun Islam puniku Terus sahadate kang angka siji. hop, ganti Mas Uncak. Kang angka loro salat dene kang telu. Hop, ganti Mas Gareng. Ayo. Aku mangane roke kono. Ramadan nindakno poso. Terus Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. monggo buka kendang mengko ditampa langgam terus digarap langgam ngurut saka Mbak Fahmi ngelerek. Ya, nggih, monggo. Ya cah diaturke. Monggo, yo. Mas, Gareng Mbak Apri saged lenggane kelampo gentenan. Ya. yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake
enggak malih. Mas Gareng tralala karo Mas Uncek kene Nggih, Mas nggih. Iku gentenan Pak Pri gene kono aja lunga dadah. Nah, Niki wis diaturke pepeling niki njumbuhake kalian kawontenan tuwin atur pandonga sasampunipun manggih Ibu Bupati napa purna tugas manggih wilujeng liring sambekala titebena ing Durga Sengkala cinaketna ing Bagya Mulya Amin. tuwin ingkang badhe nglajengaken tetep terus ngipuk-ipuk kemanunggalan Kyai Klaten dan Klaten semakin bersinar. Amin amin. Mliginipun kebudayaanipun tambah majeng kewala. Oh, saestu. Budaya ki minangka dadi angger-unggering utawa pathokane wong sing ana kono kok, Mas. Leres. Waton budayane niku diopeni, ketok yen Kyai Klaten utawa Indonesia niku duweni derajat utawa duweni kawibawan. Lho, nggih ta? Nggih. Nggih, sopan santun adat ketimuran aja nganti ditinggalke. Nggih, heeh. Cih, Nggih. mewakili warga masyarakat Pripun, wonten ing Mas Kota Trala? Klaten ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami katur Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sampun kersa ngayomi mayungi ngembani warga masyarakat ndadosaken masyarakat ingkang langkung sae maju bersinar. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah sedaya kesaenan saking Ibu Bupati paribasan boten badhe dipun ukir wonten ing banyu ning badhe dipun ukir salebetipun watu. Oh nggih. Leripun masyarakat selalu mengenang jasa-jasa baik kepemimpinan dari Ibu Bupati tercinta. Leres. Tur adil panjenengan iki adil Nggih. kita. Iki sing seneng wayang ya digelarke wayang. Wayang. Sing pengaosan sok ya bakal ana pengajian. Wonten. Sing seneng band ya bakal digelarke musik band. Kabeh diratani. Waroto nggih Mas nggih. Ah nggih ngaten. Waroto. Merga panjenengan iki nguru mangsani ingkang nyengkuyung iki beraneka ragam lan saka sudut ngendi wae. Nggih ta? Mula kabeh diratani pamrih karben bisa nuju prana marang masyarakat Klaten. Iya, heeh. Mas, yo iki aku tak ngaturi Mbak Niken. Nggih. Ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Gareng tralala. Monggo, yo kene. Monggo Mbak Niken, monggo Cok. Ayo, metaram-metaram Cok, monggo. Yo. Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, semakin menyala. Muga-muga Alhamdulillah. awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Nggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres. Nggih. Ah, Mas Gareng. Oh, dawuh. Nduk Niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu Pak Dadi De. kangen karo awakmu. Aku ya kangen karo sampeyan. Tambah sukses, tambah cantik ya Cah Ayu. Sengok. Ah, Aku ya ngono kuwi. Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Akrab. Mas Gareng rada aku saka kono, Nduk Niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Ayo. Niken. halo. Ya kabare. Ya ampun aku baik sekali. Kangen aku. loh aku ya. Wah, mencorong banget, tambah cantik. Sampeyan ya tambah putih, tambah Wes glowing. pokoke sengok. Aku gede. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken, nih. Apa Mas? Apa? Niki anu. Acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Nggih ta. Dadi gelar budaya niku wis werna-werna. Ora mung wayangan wae, ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Dadi Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke. Oke, berarti Iki acarane. tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, masyarakat. ngono. Oh, nggih ngoten nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak
buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Leres, Nggih, acaranya leres. banyak sekali nggih to Pak Dik. Astagfirullah. Ayu-ayu kira ya. Sikalku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Kok kerambatan Sikilmu aboh. apa to? Hei, aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken, Nggih. niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak, dudu serindel. Niku wong sing memang seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Mulai masuk banyak ke sih. Bos, aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Piye? Srintil sampe niki lho. Dek silite wedhus sepiro? Pokoknya sehat ya Cahayu. Sehat, Iya. alhamdulillah. Lancar perjalanannya, lancar karek sukses pokoknya untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok ya no. Sehat ya. Arek kaya bayi dolanan wayang ning pinggire dhisik Lho, golek. kok ya kaya koncone ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora digawe. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk ngono. Lho, ora gaduk mencolote panggah ra gaduk Lah iya Kene to. ae, kene. Moh, Mbak. Kene kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya, iya. Ya, Mbak, niki ra ujube kangen-kangenan. Nggih. Pripun kangen-kangen. dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kira tenan cah iki. Maksudnya Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksudnya piyai kathah iki lho. Heeh, priyayi niki Prasasat Klaten ki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu Ora, nggak bisa bahasa nggih. Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Semoga- purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Aja Bu Sri. Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetep seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap panjenengan Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna dhateng Kabupaten Klaten. Nggih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Nah, Lah kok Cocok kula Mas. nggih. ya cocok sih pada cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Ternyata bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to kuwi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas, nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithik ning nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki Mas. Sik tau ya Robos tae. Terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki Ya. lho, wong iki lho pamane dilebokne koper lho gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Siramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada anci-ancian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. daduk lho. Silene dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho iya. apa sini. Nah. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, lah Dik kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu, Geblak no kuwi. geblak nek ngono geblak. Oh, golek panganan samploan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, ngono jemeneng ngono. Wis. Nah, wis tes. Yo. Ya, gini. Niken, Ya, ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Mbok iki kok koyo padake padasan lho kan kowe. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku diloke padasan. Lho ya meniken. Ini Tenang. siapa kok lucu banget ah ya ampun.
Niken ini siapa kok lucu banget? Oh, ini tumbal Imlek. Tumbal Imlek Kok lali. wong iki karo ibu bupati wis ora entuk kondur ora entuk wangsul lho Mas niki Matur lho, matur lho. dikersake ibu bupati Saking tresnani Bu Bupati. leres Digaeke pegawe nang kene. kanggo bantalan stempel Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono wis. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arepa kaya jangan gorine kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu ning. arepa jangan Pamintaku. arepa Mas Uncek wong manis. Nah, ya. Kok pamintaku, Mas? Nggih. Apa iya ning tawang ya? Ya bane. Wau ya ning tawang. Yo. Nggih. Ya, coba kaya apa? Dah. Ayo, Dek. Ayo dah. Aja ngono. Iki Gila aku. Iki uang lho. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu Lah aku kan digandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. nah ngene ser Hah? teplek Dipangku. nah terus Lah ngono. Ayo. Wong lanang ngono. Tangan kene, tangan kene. Nah, Nah, piye lho? Masa kudu tok lho. Lelek ngene lacek Ngene lho lho. tanganmu. Gak dudek tok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kan jenenge wong lagi trubus. Ayo. Ya ning tawang. Ya. Terus hubung nih. Ayo. Lumayan. Tapi Lumayan. Mbak Niken Ngene tumbasan pinter Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. walik kowe. zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipi sembarangan. Asli. Ayo anget iki manian. oh kurang ajar Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku. Aku ora iso dipangku. Ayo, gak boleh. Yo kan. Ana. yo cahaya Suamiku, apa bojoku sesuk nek ak dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. yo Manggone nang ndi, Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas lho nyapa. Ya. Apa rumasane niki bayangan iki ngingu anakan lutung ya. Kan iki gawean pula. Ah, lho maning-maning hotel ora gaduh kok. Niken. Ora kare anu kuncine Kuncine ora iso buka kunci. kuncine ora gitu Niken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong iki ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kok ya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncak Uncek picek mamamu. Uncek kok Uncek. Ya ya ngono kok. Aku. Ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang endi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang Mas. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat wae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso. Pokok. Iya.
Nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora kowe iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Yo ngombe obat tinggi. Oh iya, apik kuwi. Heeh. Wes, esuk siji awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Wah. Bisa tak cekot nih. Wah, kena kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ra ning alam donya. Ayo. Derajate. Mangga. Ngarani. Genti kono lho. Ose. Ose yo ada wayahe kok le serengan. Dereng kok. Ya, Mbak. Gimana ayang? Aku kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Lah hati jenenge ya. jodoh kan. Ora usah digagas omongane tangga. Pancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kok goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nek Dewi ki keluarga berencana Lah. kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, ganti Mbak Apri, ayo. Rembakna ya ayah. Ijo. Iya. Lho kok padha, Pak. Ah, putune kok masak. Yo, lanjut. Santaka tani reki. Welek ya wis umum, wis umum. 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 Kuwi ketoke lahire bahagiane batine ketekan kuwi. Kok kowe iso ngerti? Iya iya kok keplecok. Nek kan bojoku gemati. Sesone dhewe piknik, aku numpak apa to, Tak Mas? tumpake alpat. Alpat. Alah, melok-melok paling yo nyewa. Lawange buka dhewe kae ya. Alah desa kurdes. niken, Kurang niken. desa. Adewe lo ban dosa ya. La ilaha illallah. Yo iso buka dhewe tutupe. Nah, iso buka dhewe. Aja bandosa Malah tok. enek kembange kae. Jojo kok kaya Apa? Kulkas pintu atas ngono lho. peti. Tang esuk nduk kok Pak anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. Oh iya. Ade mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya di. Engko sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. melak to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, engko mulai nggo hasil. Lah ngono wae lah. Kuwi ledek kethek. Yo. Yo Pak Niken tutuke. Janji. Janji janji koeling sumaket ras ing tias ingsun Kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas. Sayangku, cintaku, lah kok kintung-kintung. Sayangku, Aku lah. lo kangen marang sliramu lo bubuk. Bubuk. Bubuk wis jeneng kire. Bubuk ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok kirik. Apa? Kirik kira cilik. Terus Lah kowe iki wis tuwa. mbok sing apik ngono Lah lho. ya bubuk Nduk Niken. kekinian. Iki kowe ndek bojo iki ngono enek wong seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe iki. Lho, mboten percaya ta jenengan? Iya iya. Lho iki lek didolani iki mangket niki. Nggih. Niki diputer. Heeh. Uklik, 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 colke.
Nyoba. Coba kan. Ayo. Ngene lho Nduk niki. Carane ngene iki. Ngene iki. Piye, piye? Gemburi iki ya ta, enak puterane. Hah? Uklik, colke. Apa aku jajal. Iki tonggo Ayo keparat rene tenan. sik. Ayo. Nguklik. Wis. Kok bablas nanti kok ngono ya? Engko karete pedhot aja keh-keh. Dicul nih. Colke. Lah pedot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi Muter ini. kleru sing muter ki nek maju ki ukirane ora ning kono. Nanti. Gak. Ora tak melu-melu. Gula ikaten batu ya. Iki dibetot tenan no. Ayo lanjut Mbak Niken. Ayo. Munggah. Nimas ingsun Nimas ingsun prasapa Uklik. duwe bojo dhewe kok nguklik bojone liyane Liyane. kenapa tiyan walak Ben, kowe ngrasake. kowe Mas iki Ujang. Dalam. Ngrasake di bojo galake ngene arek. Wah, malah nguklik bojone kancane Nah, Wis wis cilik neh malah iki. lah witekno kowe iki kepiye? wis ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. ngobok ngono liyane Aku dhewe lho ora ora ngerti tak kuwi lanang e aku dhewe kurang apa Lanange bojomu ya dokok kan. Lah kok sing duklik iki kene kok, Ken. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho, Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bot saya mangkat kok kelangkup ning mburi ngene. Mas gareng ora pareng, ora gak. Yo. Lanjut. Yo kan. Ayo. Panduwe kok. Ano. bumi langit Pak Gareng. Jeng pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton layang. Coba kowe gandeng Niken. Ayo. Coba yang apa nih ya. Mbak Niken, nggih tindak pundi? niki ngeter mikiri Mas kakek tambahin Kowe bojomu kire berarti kowe asu. Masa bojo kire? Apa bojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek Nah. mati Suntik dhuwur. Suntik. Yo lanjut Mbak Niken. Yo. tangis ing tias nganteni dangram bulan Aku ya pengen. Nah, modiar ayo. Aku ya Ayo, Reng. pengen. Wale. Malah. Coba takon anak ndakku ndi tambah Atri. Tak pundi Mbak Apri. Aja gua batal. Pak Tuapuk. Mas. Piye? Bocah jagongan. Lah, Masa bocah jagongan iki lho. Wah, eneng-eneng wae. Yo, lagame, Mbak Niken, lagame. Padu. Yo, ganti beksani alus karo Mbak Apri. Monggo, ayo. Monggo, ya, Mbak. Lintang wong bagus
rumangsa bombong kaoran bungah yen bakale seni kabudayane dhewe niku ora bakal punah Mas Gareng. Leres. Dadi Peneruse akeh banget. kejaba peneruse wonten ingkang ngembani. Saestu. Nah, Napa melih para kadang seniman seniwati sing mapan wonten Kabupaten Klaten niku rumaos bombong kaoran bingah. Iya to Mas. Tambah ngrembaka, Nggih. ngrembaka. Ana sing ngajangi niku wis alhamdulillah. Luar biasa. Nggih. Sore toladan yang sudah berikan oleh beliau Ibu Hajah Bupati Ibu Leres. Sri Mulyani. Nggih. Mangke badhe pun lajengaken kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun Nggih. meneruskan yang namanya kebaikan. Leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Pri. Dalam. Menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh mbok menawi rena ing penggalih. Datang ngira-ngira hormat. Bapak. Bapak sepuh. Monggo mbok paring kersa tindak wonten pepanggungan ngaturaken penuwun. Oh, kersa. Kersa ta Le? Nggih. Dipethuk Jawa pedhuk metarang-metarang Jawa monggo dipethuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Bapak. Waalaikumsalam Mas Bayu. Sehat terus. Amin. Tambah laris. Amin. Rezeki nukeh terus pokoknya. Amin. Lancar tur yo akeh. Waduh. Amin. Wulan iki genep 30 nek pun 30 ra nggih pun luar biasa. Amin. Amin. Donganipun Bapak. Nggih Mas Gareng. Mbak Nggih. Pri. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan kagem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun menika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macem-macem, mboten gampil. Ngetikanipun gampil tapi juga tidak mudah, mudah tapi juga tidak sulit. Terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya Masat Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugia saya pinaringan bagas waras bojo kula menika. Ugi nanti bupati yang sudah terpilih besok kalau sudah dilantik juga melanjutkan pembangunan kagem Kabupaten Klaten. Amin. Goyo seneng wayangan, ngene to. Amin. Hiburan masyarakat saestoyo. Nggih. Alhamdulillah Mbak Cangik. Dados selirin kula niku dados mimpin bupati niku mboten enten keinginan wah bojo kula kudu dadi bupati, mboten enten. Nggih. Mula jane kula riyen niku sing kula jokke niku tiyang sanes nggih. Nggih. Delalah kok malah bojo kula niku sing ditulis ngoten. Ditulis riyen wah kaget kula kok bojo kula ngoten. Nah, alhamdulillah. Nah, terus yang kedua Mbak Cange. Ya, besok aku nyalon bupati enggak. Oh, terserah di kau. Aku bojo iki kabeh tak cukupi. Kowe ora dadi bupati ya tak cukupi ngoten. Nggih. Ning nek rasane kowe iso nresnani rakyatmu, tur niatmu ya tenanan, silahkan. Nggih. Tekono atimu dhewe. Kula mboten meksa lho Mbak Cange. Nggih. Wah. Nggih. Mungkin nek meksa Kados. ndak dosa kula. Leres. Karena kula ya saking tresnane bojo kula. Karena bar mimpin ngene Mbah. Kula niki nek enten ngomah mboten enten. Kula mantuk king Jakarta, tekan omah. Wah, ibumu ndi cah? Nah, lagi acara belum pulang ya. Ngoten ngendikane. Nggih. Dados ya ngungkuli penyanyi kira-kira. Awan lunga bengi lunga. Nggih. Jadi alhamdulillah. Tapi itu juga untuk memenuhi keinginan sedaya warga masyarakat. Leres. Neng bojo kula niku karena mau belajar. Nggih. Mau belajar dan mau belajar sehingga untuk memberikan yang terbaik untuk Nggih. Kabupaten Klaten ini.
Nggih. Makanya nggak ada perempuan bagi saya sebaik istri saya. Amin. Ora ono perempuan nek dikeloni itu nyenengke selain bojo saya. Jadi, wah iya. Lho, bojoku ki semloh ae, Pak. Dadi nek ajeng kuru kula ora oleh. Nek terlalu kuru, nek nimpah rekoso. Nggih ta? Katanya orang sekarang seneng seksi cilik. Nek cilik niku mboten nyenengke. Nggih ta? Nah, terus bojo kula kalau olahraga terus ora banter-banter olahragane. Seminggu ping pindho apa ping 3 wae. Nek ping 5 ora nyenengke. Nek kula boncengke nggih mboten bebani, seakan-akan ndak ra ono sing boncengnya napa ora kok gurenting ngoten lho. Nah, insyaallah Mbak Cange. Nggih. Terus matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Mbok mugi sedaya marga masyarakat Klaten, mbok bilih wonten kekiraanipun anggen kula istri kula mimpin kabupaten menika nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Tapi semua diberikan yang terbaik untuk seluruh masyarakat Kabupaten Klaten. Amin, amin, amin. Menika Ibu sampun menjadi milik Pak Narno seutuhnya lagi. Nggih. Wong iki wau kula mireng Mbak Niken nyanyi, mengke dugi griya jeng kula paringi baju merah gen nembang sinden leh kula. Nggih. Mengke bar diademi kebayak dhewe Pak e. mungkin nek pun pinter nderek Mas Bayu. Apa nek iki? Wong pun kula ajari terus ra iso niku nggih to. Wis ora sah. Kula niku nek mireng suwantene malah ra iso turu. Suwantene bojo kula niku nek malah nyanyi bahaya. Kula niku malah gelisah. Iki nyanyi tenan apa ora jane? Ada nyata Mas Bayu nggih. Lajeng dipun lajengaken Mbak Sedoyo. Kita monggo sajengkelingan monggo Pak. Derek napa? Kados adat saben lah. Nah, Napa duet kali Napa duet kalih Buke? lho. Enten musik lho Bu, enten menika. Arep nyanyi apa, Bu? Nggih Bu, duet kebayakipun nyusul. Nggih. Bawa Setya Tuhu, Mbak. Oh nggih. Oh nggih, nggih, Mbak. nggih. Maka Kalian genduk niken. Nggih Wah, niken. jenengan yo, Nggih. ya. oh Bapak kersane bawa sik no Mas Gare. Oh bawa riyen nggih. Nggih, sithik mawon. Elzio sini. Maka Pinten nggih? paminta Dhuwur banget ya. Pamintaku nimasi situasi. tepuk tangan Bapak Ibu. Kanjeng Bupati Sepuh. Wah, hebat. Atut runtut tansah reruntungan. Terus pundi Pak? Dhuwur nggih. Nggih, sing cendhek mong niku Pun Pak. kajenge. Cendek ming kowe yo. Ing sarina lan ngene datan ginggang sarambut lamun ato caketing ati yen cedhak tansah mulat sito asih pendo mimilan mintuna hayo bareng nimasan tepi wajib situasi beraya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Matur nuwun. Maturun Mbak Matur Canggih. nuwun Bapak, pangestunipun dhateng kula sak rombongan mugi pangarno sehat panjang Amin. yuswa Amin. berkah lumintu mulya sak turun-turunipun. Amin. Turun nggih. Nggih monggo nderekaken. Monggo Setya Tuhu ya Setya Tuhu. Gandeng iki akeh waranggana sadurunge nduk niken aku tak nyuwun tulung salah siji waranggana. Aku tak nyuwun tulung Mbak Eka. Prihatin sih ya Nduk karo jumeneng kene. Monggo ya kene Setya Tuhu kene.
Yo cek yo mlaku. Nah. Nek iki sing jajari gen Mas Uncek liyane dong Cocok. Aja ganggu keluarga sehat. Kok keluarga sehat toh? Yugi sehat-sehat kabeh kok. Awake sehat kabeh. Kabupaten Klaten sudah terbebas dari stunting. Ya lah. Betul niku. Ya lah. Nggih, kok saged. Lah yo jenenge gisine wis terjaga. Gizi terjaga le. Wis ngono. Walah. Weh tenan, tak jamin kowe omah-omah karo DEK engko anak-anak ngene iki. Ngene iki. Mosok ya tremos. Kaya omane anak-anak gendul karo tremos ya. Yo kayo ta. Ra apa-apa. Yo, setia tunggu Kak. Maka yo. Aku kang setya bablas memanik digarap irama jaranan penyuwunan saking bapake Azam Pundungan Juwiring. Nggih. Engko sing nembang nduk niken. Monggo. Ya, Kak. Mugi antuk berkah ing Pindah
Aku njuk tulung Mbak Gentari karo Dita wong loro rene ya. Malik Slendro. Monggo. Ana sing ngersake podang kuning. Nggih. Yo diaturke. Monggo. Ayo kene mentara-mentara turut. Yo, gemeni waktu buka celuk podang kuning. Yo, saka Mbak Dita sik. Iya. Ya Mbak diaturke, engko gen dibeksani Mas Uncek karo Mas Gareng. Monggo. Ya Mbak. Iso awan ning omah wis ora krasan. Halo. Ora goleki sing tak sayang. Mubang miturang kok goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Neman yen nganti liya kang nyayang. Leyang tak sawang mencane apa. Gedang sangan tarik desa katakunan. Sawi ngoceh dheweke ngale benjolan. Tak suwun baca kecele. Podang kuning agawe pikirku komen. Seret ireng tak sawang tambah manis. Ibu bunga yen lakonnya inspirasi. Harapan galatiku kekubalian. Yen si podangan tutut hati keberantan. Gomilo, ayo. Gimana? Mas Gareng sik, yo. Yo, demi Mas Uncek. Gentari sik. Bang. Ah. Sayang enak, yo. Keluyuran anggele sing tak sayang. Mubeng mideranggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Yang tak sawang minta ingepan. Sarwi ngoceh dheweke ngale benjokan. Tasuwan doan ngecek. Podang kuning agale pikirku komplek. Lereng ireng tak sawang katon manis. Ibu bunga yen lawan nyanding dirande.